Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini volumenya nggak terus kita ya. Volumenya Terus ini ada mana dari baik. banyak bu. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak yang di rumah, ini nanti untuk pengajian Ramadan, silahkan kitab kalian Hikam Al-Haddadiyah itu dibuka kembali pada halaman 10, Shahifah 10. Dibuka halaman kembali pada halaman 10 atau Shahifah 10. Ini saya lanjutkan ya. Ini sampai setengah jam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rabbana iftah bainana wa bainal qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala man lam yadfa' anhu al-faqra qalilul mali lam yuhassil lahul gina kathiruhu kadhalika man lam yantafi' bi qalilil ilmi fa huwa minal intifa' bi kathirihi ab'adu. Man utawi sapane wong lam yadfa' kang ora nyegah anhu saking man utawi sapane wong lam yadfa' kang ora nyegah anhu saking ora nyegah al-faqra ing kefakiran. Man utawi sapane wong lam yadfa' kang ora nyegah anhu saking anhu saking ya mau tamane ora nyegah jaya aja kan jaya iki enak digawe khobar wae. Man utawi sapane wong lam yadfa' iku ora nyegah anhu saking al-faqra ing kefakiran man utawi sapane wong lam yadfa' iku ora nyegah anhu saking al-faqra ing kefakiran. Apa kang ora nyegah qalilul mali apa sithike bondo. Qalilul mali apa sithike bondo. Lam yuhasil mongko ora ngasilake lahu maring man al-gina ing sugih apa kathiruhu apa akeh bondo. Orang yang diberi Allah dengan sedikitnya harta, wong sing diparingi Gusti Allah Ta'ala dengan sedikitnya harta atau sedikitnya rezeki, itu tidak menjadikan dia merasa menjadi orang yang fakir, tidak merasa menjadi orang yang fakir. Maka orang tersebut juga kalau seandainya dikasih harta duniawi dengan harta yang melimpah, dia juga tidak akan merasa menjadi orang yang kaya. Jadi orang itu akhirnya orang seperti ini yang menjadi tolak ukur kemuliaan itu bukan dari harta, bukan dari hartanya. Pereh wonge sugih
akhirnya mulia boten. Pragike gak duwe akhirnya menjadi orang yang asal juga tidak. Kalau kita bisa mempunyai statement, kalau kita bisa mempunyai pemikiran, perasaan seperti ini, maka kita memandang seseorang, kemuliaan seseorang, apike wong iku ora dipilih, ora dingerti saka sugih. Masalah sugih lan botene punika sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kadalika kaya mengkono-mengkono lam yadfa man utawi wong. Lam yantafi iku ora bisa ngalap manfaat sapa man bikoli lil ilmi kelawan siti ing ilmu. Fahuwa mongko utawi man utawi samane wong lam yantafikan ora ngalap manfaat sapa man bikoli lil ilmi kelawan siti ing ilmu. Fahuwa mongko utawi man minal intifai saking manfaat nong ilmu, minal intifai saking ngalap manfaat bikadirihi kelawan akeh ilmu iku abadi luwih adoh. Bahwa mongko utawi man minal intifai saking ngalap manfaat bikadirihi kelawan akeh ilmu iku abadi luwih adoh. Begitu juga orang yang dianugerahi ilmu yang sedikit. Seseorang yang dianugerahi ilmu sedikit sing burung iso dimanfaatake utawa gak gelem manfaatake utawa gak gelem ngamalake, maka orang itu kalaupun dikasih ilmu yang banyak juga dia tidak akan mau mengamalkan. Jadi prinsipnya orang yang berilmu itu sedikit banyak, boh ilmu itu sidik, boh ilmu itu akeh, berusaha untuk diamalkan, Tidak usah leren menunggu banyak, belum tentu kalau nanti banyak ilmunya dia mau mengamalkan, belum tentu. Seperti anak-anak, kita semua kita tahu bahwasanya kita di Mu'alimat ini ada pembelajaran atau ada pelajaran fikih. Ada pelajaran fikih itu nanti muatannya banyak sekali. Ada muatan-muatan ibadah, ada muatan-muatan muamalah. Ketika belajar sedikit demi sedikit, sidik sampai entuk, sampai paham, sampai pelajari, sampai amalkan. Sidiklah sampai amalkan. Itu nanti akan lebih baik dan lebih top. Tapi kalau sedikit tidak mau mengamalkan, sedikit tidak mau mengintifak, tidak mau memanfaatkan ilmu yang kalian pelajari tadi, maka sekalipun Anda itu banyak menerima ilmu dari sana sini, maka kalian juga akan males, rasa-rasa wegah ngamalake. Sithik wae rasa-rasa pemenehake. Manaziul waqala manaziul aqdari man istabbaha min akhihi ma la yadkhulu tahtal ikhtiyar. Manazilul aqdari utawi wong kang nentang pira-pira takdir. Manazilul aqdari utawi wong kang nentang pira-pira takdir. Man iku wong istahbaha. Manazilul aqdari utawi wong kang nentang pira-pira takdir iku man iku wong istagbaha kang milang Allah, istagbaha kang milang Allah sapa man min akhihi saking dulure man.
min akhihi saking dulure man milang ala ma ing perkara layat khulu kang ora manjing layat khulu kang ora manjing apa ma tahtal ikhtiyari ing dalem sangisore ikhtiyar tahtal ikhtiyari ing dalem sangisore ikhtiyar utawa pilihan. Wa qala ar-ridho bil qadai yantafi ma'ul iktirat ala Allah. Ar-ridho tawi ridho bil qadai kelawan qada. Ar-ridho tawi ridho bil qadai kelawan qada, qada iku putusane Gusti Allah. Bil qadai kelawan qada utawa putusane Allah Ta'ala iku yantafi iku dadi ilang. Yantafi iku dadi ilang ma'ahu ing dalem sartane ridho. Yantafi iku dadi ilang ma'ahu ing dalem sartane ridho apa al-iktiradu apa nentang al-iktiradu apa nentang alallahi ing atase Gusti Allah. Alallahi ing atase Gusti Allah. Wa yabqa lan tetep ma'ahu ing dalem sartane ridho. Wa yabqa lan tetep ma'ahu ing dalem sartane ridho apa atolabu apa nubrih. Atolabu apa nubrih. Lima maring perkara yang bagi kang sayukja. Lima maring perkara yang bagi kang sayukja apa ayu telaba apa yen to disuprih apa man. Ayu telaba apa yen to disuprih apa man. Wal harabu lan lumayu mimma saking perkara wal harabu lan lumayu mimma saking perkara yuhrabu kang dipelayoni. Yuhrabu kang dipelayoni apa minggu apa man. Minggu apa man. Yuhrabu kang den pelayoni apa minggu apa man. Wa qala ad-dunya al-mahmudatu. Ridho ning gone kodok-kodare pangeran, ridho ning gone pestine pangeran, ridho ning gone takdire Gusti Allah Ta'ala itu sama dengan menafikan tentang ning gone Allah. Sama dengan apa? Menafikan tentang ning gone Gusti Allah. Dia tidak berani sama Allah. Karena apa? Sudah ditunjukkan dengan adanya dia itu ridho terhadap takdirnya Allah. Maka dari itu orang seperti ini nanti akan selalu menaati apa yang diperintahkan Allah dan lari terhadap apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala ad-dunya al-mahmudatu ad-dunya utawi dunya al-mahmudatu kang dipuji. Ya allati yasiru biha ila fi'li khairin. Ya hiyo ad-dunya al-mahmudah. Ad-dunya tawi dunya al-mahmudatu kang dipuji. Ya hiyo ad-dunya al-mahmudah. Iku alati iku dunya. Alati iku dunya yasilu kang tumeka sapa wong. Yasilu kang tumeka sapa wong biha kelawan alati. Yasilu kang tumeka sapa wong biha kelawan alati ila fi'li khairin ing atase nglakoni kaapian. Yasilu kang tumeka sapa wong biha kelawan alati ila fi'li khairin ing atase nglakoni kaapian. Au yanju utawa slamet sapa wong
Awyaju utawa selamat sapa wong biha kelawan alati min fi'li syarrin saking lakoni dosa, saking lakoni kealanan. Biha kelawan alati min fi'li syarrin saking lakoni kealanan. Dunia sing apik, dunia sing dipuji itu dunia yang bisa membawa kita dalam hal kebaikan dan menyelamatkan kita dari keburukan. Wa dunya al-mubahatu utawi dunya kang diwenangake. Ad-dunya wa dunya utawi dunya al-mubahatu kang diwenangake ya ad-dunya al-mubahah. Ya ad-dunya al-mubahah iku allati iku dunya layakau kang ora tumiba. Allati iku dunya layakau kang ora tumiba sapa wong. Allati iku dunya layakau kang ora tumiba sapa wong bisa babia kelawan sababi allati. Bisa babia kelawan sababi allati fi tarki makmurin ing dalem ninggalake perkawis kang diperintah. Fi tarki makmurin ing dalem ninggalake perkawis kang diperintah. Wa fi rukubi mahzurin lan ing dalem nerjang perkawis kang dilarang. Wa fi rukubi mahzurin lan ing dalem nerjang perkawis kang dilarang. Dunia harta yang mubah itu adalah sebuah harta yang dengannya tadi itu tidak sampai meninggalkan hal-hal yang diperintahkan Allah dan tidak nerjang ing gone laranganipun Allah. Wa dunya al-madhmumatu utawi dunya al-madhmumatu kang diwada. Wa dunya utawi dunya al-madhmumatu kang diwada ala lisanil kitabi ing atase bahasa Al-Qur'an. Ala lisanil kitabi ing atase bahasa Al-Qur'an. Ning Qur'an dipun jelasake bahwa harta anak itu adalah fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Angin mestine harta kalian dan anak-anak kalian itu adalah fitnah. Sumber fitnah itu adalah harta. Anak juga fitnah. Karena dengan harta dan anak-anak itu kadang seseorang itu lalai terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Dite akeh rasa-rasa sempiyan. Dite akeh rasa-rasa apa? Sempiyan. Predite akeh ra gelem poso. Prewes sugih. Iki jenenge dunia yang madhumah, dunia yang diwada. Wa sunnati lan lisan as-sunnah hadis. Wa sunnati lan ing atase bahasa sunnah ning gone hadis jelas. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Dunya dawuh Kanjeng Nabi biasa dunya iku dilaknat. Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dzikrullahi wa ma walahu. Jadi dunia ini dilaknat oleh Allah dan orang-orang yang di dalamnya juga ikut laknat dari Allah kecuali apa? Zikir eling dumateng Allah. Kecuali di situ ada zikir utawi eling dumateng Allah Ta'ala. Ya ad-dunya madhumumah allati iku dunya.
Ya hiya ad-dunya madhumumah allati kuduno ya kau kang tumiba. Ya kau kang tumiba. Ya kau kang tumiba sapa wong bisa babiha kelawan sababe allati. Ya kau kang tumiba sapa wong bisa babiha kelawan sababe allati fitar kitaatin ing dalem ninggalake taat. Fitar kitaatin ing dalem ninggalake taat au fi'li maksiatin utawa ing dalem nglakoni kemaksiatan. Au fi'li maksiatin utawa nglakoni kemaksiatan. Yang ketiga, dunya ingkang mazmumah. Punika dunya ingkang sebab dunya punika seseorang meninggalkan perintah melakukan apa? Kemaksiatan. Pradipe waki tuku mobil sing apik, digawe jalan-jalan sampai gak denger sing jenenge waktu sholat, gak denger jenenge waktu ibadah. Iki jenenge dunya sing diwodo yang tidak sesuai dengan aturan Al-Qur'an dan hadis. Wa minan nas qala minan nasi may yaktafi bil isyarah anit ta'yini wa minhum man yahtaju ila tasrihi ma'arifki wal layyi. Minan nasi ku setengah saking menungso man utawi wong. Minan nasi ku setengah saking menungso man utawi wong. Yaktafi kang ngalap cukup sapa man. Yaktafi kang ngalap cukup sapa man. Yaktafi kang ngalap cukup sapa man, ngalap cukup bil isyarati kelawan isyarah. Bil isyarati kelawan isyarah anit ta'yini saking nentokake. Anit ta'yini saking nentokake. Ada manusia itu yang sudah paham dengan isyarah. Ada manusia itu yang sudah paham terhadap isyarah. Gak usah diperintah, dia ibu sudah paham. Ngomah ketoke kok ketoh, ngomah ketoke kok ora resik, sandangan teng semrawut, bareng ibuke teko, bapake teko merdamel ketoke kok dengan wajah yang kurang menyenangkan. Itu artinya anak harus tahu, oh bapak ibu saking merdamel omahku ketoh, koyok-koyok perasaannya bapak bocah ning omah kok gak gelem gresiki omah. Tapi gak diutarakan. Tapi kalau anak itu tahu keadaan itu, dia tahu situasi seperti itu, dia paham dan langsung dia nindaki apa sing dikarepake kali tiyang sepuh. Nah itu namanya anak yang cerdas. Anak yang tahu cukup hanya dengan menggunakan isyarah. Wa minhum lan iku setengah saking annas. Wa minhum lan iku setengah saking annas man utawi wong. Man utawi wong yahtajukan butuh. Yahtajukan butuh sapa ma ila tasrihi maring penjelasan. Yahtajukan butuh sapa man ila tasrihi maring penjelasan ma'arif ing dalem sartane lembut, ing dalem sartane alus utawa alon. Ma'arif ing dalem sartane alon walayini lan lembut. Walayini lan lembut. Ada orang kalau tidak dijelaskan itu juga tidak paham. Nara diomongi boten paham, itu gehenten. Tapi cukup dengan omongan yang pelan dan halus, gak usah dibentak. Iku wis paham, ono sing ngono. Jadi modelnya menungso ya macam-macam.
Ono sing tanpa omongan wis paham yang taraf pertama tadi, ada yang perlu butuh penjelasan dengan penjelasan yang lemah lembut. Wa minhum lan iku setengah saking anas manutawi wong lan jeti. Manutawi wong layu jeti kan orang ngelabeti. Layu jadi kan orang labeti fihi ing daleman ilat ta'nifu kejaba apa ngeras ayat taglidu. Ilat ta'nifu kejaba apa ngeras wa takhshinu lan ngasar. Ngasar, berarti ngasar ya. Dikeras menggunakan apa? Nada yang keras dengan tindakan yang kasar. Ono sing ngene iku ya ono. Waman utawi wong lam yantafi iku ora ngalap manfaat sapa man. Waman utawi wong lam yantafi iku ora ngalap manfaat sapa man. Bida kelawan iki at-tanif wa takhshin, ngeras kalih ngasar. Bida lawan iki at-tanif kalih at-takhshin. Wala bida kalan orang kelawan iko apa at-tasrih. Sing arep iku apa? Arifki wal layyin. Arifki wal layyin. Bidana kelawan mengkono-mengkono arifki wal layyin, iko rifki layyin. Fahuwa mongko utawi man iku minasyayatini iku termasuk golongane setan. Fahuwa mongko utawi man iku minasyayatini iku termasuk golongane setan. Jadi yang ketiga ini yang paling parah. Seseorang itu kalau tidak dikasar, kalau tidak dikeras, dia tidak akan melakukan pekerjaannya. Ada yang seperti itu. Kalau tidak dikasar, tidak dikeras, tidak akan melakukan pekerjaannya. Wis dikasar, wis dikeras, ijero gelem. Bahwa minasyayatin itu termasuk bagian dari perbuatan syaitan. Makanya hati-hati, kita ini masuk di golongan pertama, kedua, atau ketiga. Nah, golongan pertama kita sangat cerdas sekali, ya, kita sangat cerdas sekali. Tanggap. Kalau golongan kedua kita itu di tingkatan yang cerdas, tapi bukan sekali. Yang ketiga itu kalangan apa? Biasa. Kalau biasa itu juga masih tidak dilaksanakan, itu namanya bodoh. Ya, itu namanya bodoh. Tidak beda dengan yang namanya apa? Hibah. Andani kewan itu ojo mbok umbarke. Jangan menggunakan perasaan, jangan menggunakan mulut. Nak ngandani kewan kudune gunakno keprukan. Kita bener. Ono pitik moro ning gone omahmu. Nggih ape nelek. Persiapan apa? Nelek pitik iku wae. Akhirnya kamu keluar, kamu di samping, kira-kira pitik punya perasaan, oh saya suka ada orangnya. Kan enggak. Kira-kira mau takoi pitik ojo nelek ning gone joganku kene, kok najis kabeh, tak didaki wong mlebu ning omah najis kabeh. Kira-kira pitike merasa dia itu sukan apa tidak? Ya jelas tidak. Caranya pinter, caranya piye? Ya caranya harus menggunakan fisik. Apa satu dibusak, itu jadi pitik. Menungso kok jek kaya ngene iku. Menggunakan kekerasan, menggunakan kekasaran, tapi masih belum dijalankan, itu tidak beda dengan yang namanya syaitan. Qala wallahu
Rais. Terima kasih untuk pertemuan hari ini. Pertemuan selanjutnya nanti bisa dibuka kembali pada keterangan selanjutnya di jam 1. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.